Dikasih Tresno tekan mati spesial buat Pak RT. Perdana dari Mas Yori, matur suwun. Pak RT-nya mana? Bisa marang sliramu, mergo omongan tadi salah paham. Janjiku tak patenke ning jero roko iki, supaya tansah kelingan sliramu. Dadi siji ora urusan, sampai pada tujuan Tuhan mohon izinkan. Meneh mas ayo liyane ra bakal iso ngerteni jenengmu, tak ukir sajroning ati. Siga pengen aku sliramu, tekan ku mati, dong
memenuhi permintaan dari Pak RT. Terima kasih nggih. Pak Iya. RT sampun dipun